Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin arrahmanir rahim. Amin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imam al-alim al-allamatu as-syaikhu as-sayyidu Husain Afandi rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amadana bimaddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wad-dalilu ala butlani ilmil abdi bitafasili fi'lihi. Wad-dalilu lan utawi dalil atau petunjuk atau indikasi ala butlani ilmil abdi ngatasi batalipun pengetahuan hamba. Seharusnya gak ono. Ala butlani ilmil abdi ngatasi batali pengetahuan seorang hamba. Batal maksudnya tidak ada. Pengetahuan hamba itu batal maksudnya tidak ada. Pengetahuan tentang nopo atau tentang nopo bitafasili fi'lihi, teng atau kelawan piro-piro rinciane perbuatane abet. Lah napa dalile? Lah niki khabari annana ima iku sak temene wong sing turu tahsulu niku hasil, maksudnya terjadi anhu dari orang yang tidur. Naim niku napa sing terjadi, af'aluhu apa piro-piro perbuatane naim ikhtiyariyatan. Niki nek mboten wonten alih nggih ikhtiyariyatan, secara ikhtiari. La syu'ura ingkang mboten wonten rasa iku maujud lahu kaduwe abet. Bitafasili maqadiriha kelawan rincian maqadiriha piro-piro ukurane af'al. Wa kaifiyatiha lan piro-piro mekanismene af'al. Wong turu niku kan obah nggih. Nggih wonten obah mbuh miring kanan miring kiri. Tapi lak mboten wonten rasane. Maksude wong turu niku tidak merasakan itu, mripate obah-obah mboten roh, tangane obah teng dian mboten roh. Lah niku sing gawe sapa? Nek terae menungso, lah mboten saged. Lah dhek ngrasa ora iso. Nah niku bukti bahwa manusia tidak tahu. Kalau ditanya pas bangun tidur, opoan sing lakoni mambengi pas turu? Ndak roh. Padahal niku sembarang sing mecano gelas sing mungkin nggih. Kan pun wonten niku penelitiane. Tahapan tidur itu ada, pun diteliti sampai mana orang tidur itu punya kesadaran, masih sampai mana hilangnya kesadaran. Nek tahap niki wis ilang kesadaran niku wong mati ngoten niku. Jadi diceluk pun mboten krungu. Tapi khusus untuk yang wanita niku benten disene. Turune tiyang setir wonten krungu opae krungu. Niku bentene. Otaknya lebih besar. Wonten bayi nangis, anake nangis, wah krungu. Mulai sing lanang kakira turu pancet niku. Lah niku bukti bahwa hamba itu ndak tahu, terbatas. Tapi kan tetap ada geraknya. Nomor kali contohnya bahwa pengetahuannya hamba terhadap produk perbuatannya itu ndak detail, ndak bisa detail. Wa annal katibalan sak temene seorang penulis yusawiru niku gambar sapa katib al hurufa ing pira-pira huruf wal kalimati lan pira-pira kata bitahriki ana milihi kelawan ngobahake drijine
katib min wairi syu'urin kelawan tanpa krasa. Sampeyan nulis ngono iso ngrasakno ora? Ndak lho, maksudnya iki rinciane kemlakune nang ndi ngono lho. Rinciane apa sing iki sing obah iku kan ndak bisa itu. Ndak iso ngrasake. Nanti niku pun terbatas. Apa nih sing diobahne? Terus mlakune nang ndi ben iso presisi nulis ning tengah-tengahe. Kan mboten saged nih. Nah, itu siapa yang bikin terusan itu? Perbuatannya itu kalau bukan satu itu. Min wairi syu'urin lahu kelawan atau saking tanpa rasa, tanpa ngerasa atau tanpa kesadaran lahu teng niku tahrik nggerakno. Bima kelawan barang lil anamili sing wonten teng driji niku wau. Nopuan mani niku minal ajza'i saking pira-pira bagian wal a'dha ilan pira-pira anggota. Driji niku wonten anggotane. Wonten anggotane driji niku. Dan niku opuan sing obah awak dhewe nyengaja sing ndi iku. Lah niku ae awak dhewe mboten saged niku. Ah ini maksud kula jarene musane al idzama ing pira-pira belung. Wal adharifa ing pira-pira otot. Otot sing umum, sing jalure umum dugi mriki wis situk sampai teng utek. Wal a'sabi lan otot yang menggerakkan belung. Wal adolati lan pira-pira sendi, persendiane. Kan wonten persendian niki pojok-pojok nih driji niku warutobati lan pira-pira cairan lembab sing wonten niki napa belung-belung apa nek ngarani ya ros-rosan niku wis yang lembabnya kan nek ndak lembab niki gak iso niki kan nek gak lembab gak iso ngeten niki ndak cairane kaya uline mboten wonten niki mboten saged obah stroke ngoten mawon pun bar pun walalan uga mboten saged ngrasake sapa atau niku teng pundi niki teng ilmil abdi butlani ilmil abdi niki. Dadi walalan uga ora ngerti abet niku wau bitafasili harakatiha kelawan pira-pira rinciane harakatiha harakate driji wa audha'iha lan pira-pira nggon-nggonane driji. Audha niku nggih tempat sajane atau peruntukan ngoten nggih saged. Nang diyan niki arahe niki. Allati kang biha kelawan lati tata'atta dadi mungkin tilka suwaru apa pira-pira gambar wan nukusuran pira-pira ukiran nek ngukir kan sami niku menulis. Sing ngertos ngeten sinten programmer. Nek programmer niku ngerti. Apa yang ngerti napa nu programe nang diarahe niku. Pirang derajate nulis A, nulis B, nulis C, cilike sak pira, gedene sak pira. Niku kan program printer niku. Lah teng printer niku. Siapa? Mobil. Oh iya iya. Ya. Intermezzo Mbak Via. Iya. Sampai ning kene Mas. Bilang. Mas ning kene. Gak wani ngetok kula. Kita di masalah banget. Gak. Nggak berani. Ngeten iki libur sih Anbi. Mantun anu wis. Sive genti ngoten. Kantor sih wau Setengah kali jangan wangsul pun boten badal malih. Benjing. Siang. Setengah kali udah. Sebelum 1:30 harus sampai sana. Terus sampai jam 1:30 sampai Jam 9. sampai jam 9. Oh. Berapa hari? 2 hari. Jam jenengan berangkat jam
Satu siang itu berapa hari? Siapa, Bu? 2 hari. Mbak Ling. Oh. Najib. Olah najib. Ya bener. Anu mari ngendangi anu tak tutupno titik nggih. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Lanjut dulu. Ya, summa mongko nuli innahu sak temene sa'an iku kota wataro teman-teman wis dadi mutawatir anu susu apa pira-pira nas asyariyah tukang bangsa syariat. Bi annal khaliqa kelawan sak temene pencipta li af'alil ibadi teng pira-pira perbuatane hamba-hamba niku kabeh wallahu nggih niku mung Gusti Allah. Qala ta'ala dawuh sapa Allah taala fi kitabil aziz ing dalam Al-Qur'an yang dimaknani fi kitabi ing dalam kitabe Allah al-aziz ingkang mulya. Wallahu lan utawi Gusti Allah khalaqakum wa ma ta'malun. Wallahu lan utawi Gusti Allah khalaqakum wis nyiptakno sapa Allah kum ing sira kabeh wa malan ing apa wae ta'maluna kang nglakoni sapa sira kabeh. Dadi perbuatanmu ya Allah yang ciptain. Terus kenapa ada siksa kalau salah? Ya kan kesengajaanmu beda lagi. Kalau penciptanya tetap Paling dong sholat ya, apa sholat jalan. iya, wa qala lan dawuh sapa ta'ala hal min khaliqin wairullah. Hal apakah min khaliqin utawi pencipta wairullah iku saliyane Gusti Allah. Adakah pencipta selain Allah? Tidak ada siapanya. Pun niku mawon untuk sementara mungkin nglabeti wa yasu li ahli imani al i'timadu wallahu a'lam bissawab. Sirul Fatihah. Waladhdallin amin. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wahdinal Husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitan.